tenan. Eh, bujang ting ting apa tong tong? Lah iya. Ye, wedi dek Mas. Heeh, wedi tenan kok. Biasane ngaku bujang kok. Ditakoni perkara bujang karo ora kok ling guyu ki rada meragukan lho. Deloken to. Pucet. Lah ya pucet ngono langsung abu yang. Lah ya pucet. Mergane dek pucet mikirne apa? Mesti teko omahku mesti gak dijatah. Lho. Kita yang guyu ini rada nangis lho iki. Ini nyuwun pangapunten lho Mas. Nyuwun pangapunten saestu. Luar biasa. Mergane dhek kesusu. Lah ya mergo kesusu iki lho. Dhek ngomong kok penak kesusu timbang kesikut. Oh ngono. Ya panggah oke pokoke. Ya ta Mas, penak kesusu timbang kesikut. Siap ya Mas kendangi ya Mas. Heeh. Yen wis mari kanca dadi pamit. Tinggal kancaku lereng nonduka doa no kuat mendem aku wis ora kumpah janji yo Mas janji cintaku yes musik bergoyang Mas Oh,
penting sesuk tuku beras. Ora tahu penting anak bojo arep. Aja ngamoni tuturi koyo kiai. Ditokne wae yen lenger wis losor dhewe. Luar biasa. Mbak Wiwit, krumu diitung, Mbak.